Elisa Olkarus Avoso. Monggo, Mbak. Dalu Mbak bintang tamu Mbak Elisa Jegaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange bak limbong nggih derek ladi wano gulang tepang kula buangan niki buangan nggih leres nggih padalang langgeng buangan saking jawaban Mak kowe mau jenengan sing matur lho waduh jebule temenan ki wong buangan tenan aku buangan saka wetan aduh banget tor ngaluwur wetan ngaluwur aduh anu Mbak Elisa nggih niki kan kulon kan sini sederengipun kuping kula niku perlu diprisaken teng dokter Pripun? Oh mboten kupinge panjenengan ning cangkemku sing rada ranggena. Oh cangkemmu ya. Pangapunten nggih Bapak Ibu-ibu semua ini campur-campur bahasanya merganipun. Kula menika nggih wonten Jogja sampun dangu sudah lama. Tapi asline Bapak ke saka Toli-Toli. Oh, saka ngendi? Saka Toli-Toli. Dari mana tok? Kok takon men? Yo berarti sing salah encen kupinge padalang iki. Ping 3 iki aku jelasno. Ini lho. Kuping saya mendengarnya itu Toli-Toli. Iya, ya memang betul. Toli-Toli. Saka Toli-Toli. Toli-Toli. Toli-toli ping 2. Oh, enggak ditambahi tol. Oh iya, jangan toli-toli tol. Di toli-toli belum ada tol. Di Jawa ada tol, di toli-toli belum ada tol. Sulawesi Tengah. Bapak saka toli. Bapak dari toli-toli tidak dipakai tambahi tol tidak. Belum ada. Oh iya. Jadi ditambahi kan toli-toli tol. Belum dereng wonten tolipun dereng wonten itu dari Sulawesi. Terus ibu ya ibu sekolah Belu. Kok astagfirullah. Loh, kalau di sini itu kurang baik. Oh, di sini kurang baik. Lambe itu bahasa Jawa, lu kuwi bahasa Betawi. Oh, jadi itu campuran lambe dan boleh dicampur-campur nanti metek. Itu bukan duduk kuwi kok daerah pancen daerah ngaten lho macange. Nek nang ngene ana. Apa? Nek nang kene muni lambene kuwet kaya kuwi kan. Ah lambene kuwi. Bukan lambendu kuwi. Lambene kuek. Oh, lambelu tuh di sini lambene kuek. Artinya itu. Aduh. Nggih kula ibu kula saking lambene kuek. Niku sejenis itu. Kowe. Kowe apa koek? Kowe ki ora main, kowe cok iku lho. Kowe. Kowe nek aku nyong. Kamu nyong. Oh, inyong dalang. Inyong dalang. Ya. Inyong langgeng. Iya, inyong langgeng. Ya. Kalau aku apa? Nek kowe. Aku kowe. Koek Elisa. Koek Elisa sama inyong langgeng.
Bal inyong langgeng niki kula ajeng mengenalkan diri. Inyong langgeng sabar nggih, inyong langgeng sabar dulu. Enyong kuek ajeng nenalke kuek Elisa inyong langgeng. Kuek Elisa panjange kuek Elisa Orcarus Alaso. Aku langgeng kudu nyong langgeng. Mengerti. Kamu inyong langgeng. Aku kuek Elisa. Langgeng inyong kan? Nah, yang ngono lho nyong. Bener toh? Nyong kudu langgeng. Lah gimana? Gimana sih tadi wis jelas kayak nyong langgeng. Kowe iki kok kowe. Iya kowe, aku kan kowe. Kowe Elisa. Aku nek saranake nyong langgeng. Iya, alah inyong langgeng. Aku malah jadi bingung ya. Nek pengen ndang apa ngendang juga inyong apa kue? Nyong jati. Oh nyong jati. Wong semene nyong kabeh. Kabeh inyong. Oh yang kue kaku dewe. Pak Lurah nyong. Pak Lurah inyong. Nyong adu. Inyong dasipun desa. Penonton ya. Penonton inyong apa kue? Ya, nyong penonton. Oh, nyong penonton juga. Sahur. Nyong penonton. Inyong penonton sedaya ya. Iya, wow, sip ngene berarti. Ngene nyong kabeh. Ya, nyong kabeh, aku kuek dewek. Nah, apa sih aku Andi dewek kuek aku. Niki kuek Elisa. Dadosipun kula pun tamu belajar sinden niku riyen pun nate derekaken Kiseno Nugroho. Tapi saat niki mboten nderekake. Ya kanan dari kowe melu mengaring daerah Sukabumi ora masalah ya. Tesih dangu nggih. Dereknya besok-besok aja. Dadi riyen menika jenengan ginau sekolah. Ginau apa? Aduh. Sinau to? Sinau. Ya. Sekolah wonten isi Yogyakarta jurusan pedalangan. Oh, yo dalang. Iya, ya setete lah. Iso ne pedalang. Sampean dalang ya kayak gue suara. Ya kayak gue. Tadi aku seneng loh karena belum pernah sejauh aku sering main di daerah Purworejo terus di Kebumen. Iya. Banyumas jarang lihat jenis pertunjukan yang Kebumen asli seperti ini. Biasanya sering dicampur-campur wetanan, campur Solo, gagrak Jogja. Nah ini tadi lihat yang versi Kebumen, aku seneng banget, kasih acung jempol buat panjenengan. Karena sudah sedikit yang bisa menguri-uri ya. Ya termasuk ini, jangan karena kuliah di pedalangan, paling tidak tahu. Iya. Ini versi gaya sulukan Jogja, Solo. Ya, tapi yang Kebumen malah belum dipelajari. Tadi seperti itu tadi. Mirip seperti Jogja, tapi ada yang hilang-hilang. Tadi girisonya juga hampir mirip. Ya, itu. Ada iringan yang enak ya. Iya ya, enak. Ternyata neng Kebumen ngapa kiku kepenak. Ora kepenak. Ternyata kepenak. Ngomong-ngomong, Mbak Elisa udah punya suami belum? Nah itu, Kaca mau cari yang enak-enak kok belum. Dereng kagungan garwo. Aku sering merayakan acara mantenan seperti ini, tapi kok ya belum ketularan gitu. Nek arep entuk dalang aku ya wedi. Soalnya biasanya kalau dalang itu kan punya ceweknya tuh gampang seneng gitu loh. Sinden-sinden ayu setitik langsung disabet. Ya, ana penari ayu setitik di WA. Nah, kan gitu aku jadi juga takut ya. Iyalah. Iki rumangsa apa gimana ya? Nah gitu, jadi aku belum entuk jodoh ngaten lho Pak Dalang. Dong ngakaken yo, tengah kaken kuek Elisa. Inyong dong ngakaken kuek. Mbak Elisa. Ya. Inyong ki bisa dimudhungake moga-moga kuek. Iya.
cepet tuli lah. Iya. Iya pendang entuk jodoh. Dan aku sih di sini gula apa gulo sih di sini? Gula. Sama sih ya Jawanya. Kalau di sini A ya. Iya gula. Ditimbali. Wah medeni nek ditimbali. Dipun dawuhi. Ditimbali ora masalah. Ditimbali itu serem. Aku nek ngrungokke nang nggon masjid. Kan ditimbali dulu. Neng masjid tuh kalau pengumuman pasti gitu sapun katimbalan. Ya aja ditimbali. Dipun dawuhi. Menika sae menapa sae? Sae. Gandeng sampun ketimbalan Mbak Esa wonten pangayunan ngarsem Gusti menika sae napa sae kan kaya gitu. Mboten pati sae dereng sae. Dereng sae gitu. Dipun dawuh sama dawuhi iya Bekasno Prasetyo Nce matur sempanuwun sudah boleh sowan di Buayan Desa Adiwarno Buayan menika acara temanten nggih inggih menika Mas Rido dan Mbak Reza. Mbak Reza itu ternyata keponakan apa kepenakan? Ponakan. Oh keponakan ya dari Bekasno. Ya putri dari Ibu Supiah ngaten. Kula ndongakaken nggih. Nggih dongakaken Mbak. Untuk temanten kekalih nggih menika Mbak Reza kalian Mas Rido pakai basa Jawa ya. Kalau nggak bisa angkat tangan nggak apa-apa. Ya duduk di sana. Kula ndongakaken mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan dugi keken nenen. Aku tek ngetutaken lambilu. Kula dongaaken mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Oh, enggak. Logate kaya kuwi yo, kaya logat lambilu. Oh, kaken-kaken. Nggih, kula dongaaken. Kula dongakaken. Sing aja-aja terlalu kenceng lah logat kenceng. Kula dongakaken. Muga-muga ki penganten pinanganten langgeng genipun bebrayan aja ora sing dhuwur tutuk gawe genipun bebrayan dumugi kaken angel ya Jawa kudu gede gitu sih. Lah kuwi asli logat basa kene. Oh gitu ya, pelan-pelan gede. Angger nang diaturi dadi bintang tamu teng mriki angger ndongaken napa mawon jangan nadanya tinggi. Engko ndarani kesu, ndarani marah. Oh, kesu itu apa? Marah. Marah. Iya. Oh, aku ngemarah. Kudu ndep nadane. Edep. Ingkang menggugati. Oh, pakai gitu ngebas. Ya, mari ngebas. Ingkang menggugati. Ibu Sophia. Ibu Sophia kula dongakaken mogi-mogi berkah lan saged mumung anak putu. Dumugi langke salaminyo. Ngaten nggih. Kayak macan gerem. Angel sih. Angel ya. Ya. Atur panglipur Mbak. Nggih, menika gandeng acaranya adalah untuk temanten. Temanten. Saya akan menghaturkan dadi ati dulu ya. Dadi ati. Niki kata sing sami rawuh penggemar-penggemar Mbak Elisa. Waduh, niki kata saking pundi mawon, Bu? Oh, kata sangat. Ini dari sini aja. Dari Buayan. Dari mana, Mbak? Kebumen ngendi meneh Bu? Ketoke sih sekitar sini aja ya. Niteh nopo? Kehujanan enggak kesini? Kehujanan ya. Oh matur nuwun nggih, sampun rawuh nggih. Mugi-mugi berkah rawuh mriki. Dibantu prihatin, muga-muga mantene iso seneng. Nek seneng marake berkah. Ambo. Kali bawa nggih Mbak. Oke, siap Pak. Nggih, kali mangke ngaturi napa berkah lan ngaturi salam-salam. Nggih. Monggo sing tepang. Geger
bisa. Ceh. Gawa kaset ya. Kok kaset apa? Suaramu karo angger nembang karo angger muni kok pating pecotot. Aku ya bingung sih. Makanya sampai pada bilang piye nek ngomongnya nyanyi wae. Lek ngomong ki nganggo nada. Tapi asli suarane nggih, swantenipun nggih. Nggih niki nggih nek nyanyi diapik-apik ya, Pak. Nek nyanyi kok pas banget kaya wong yo. Yo lah ya wis tang pun sedoso likur lewas taun. Sedoso likur jomblo. Kepisan. Bukan luput Pak. Ngerti pulut ora kowe? Pulut apa nggak tahu. Aduh, apa ya? Pulut sejenis apa? Makanan apa minuman apa? Kamu tahu? Sesuatu yang pohon yang mengeluarkan getah. Getah. Itu namanya pulut. Oh, pulut. Berarti pulut kepisan. Oh, berarti lengket lah. Iya, lengket. Jadi enaknya yang luput apa yang pulut? Yang lengket-lengket. Pulut pisan. Kalau kena pulut terus luput apa enggak? Ngeprut. Luput terus. Terus ngeprut. Enggak. Kena orang jipe suarane jan ngedapi-dapi. Medeni to. Suaranya medeni. Iya tegesane ngedapi-dapi kuwi menjilo. Oh, menjilo. Yen angel selangkung itu angka kan? Selangkung itu angka. Kalau di sini tetap gitu. Oh, selangkung. Angel selangkung. Kamu jangan blasuk ke aku loh padahal. Nanti aku tak pakai di tempat lain, aku digebuki masyarakat nanti. Masyarakat ya. Semropot di sini bukan masyarakat. Dan kena tinumbas erto dakwahipun menapa Mbak Elisa? Dados atos. Oh, ora kena dibasakaken. Kenapa? Dadi kan dados. Hati atos. Enggak. Beda. Umpamane kene desa Adiwarno. Hadiwarno. Nek dibasakaken Hadiwarni. Enggak boleh. Oh, berarti sesuai judul. Ati tetep ati, hatiku dan hatimu. Siki terus dibasakaken. Tukan apa lagu bilang dalam itu gitu. Dibasakaken terus atosmu karo atos. Dadi siji.
siji ya. Terus satu-satusan. Oh iya bener sih. Dadi ati. Monggo dadi ati, Cow. Mbak Elisa bintang tamu. Orang eman-eman 15 juta. Swantenipun ngirajan. Bi gimana? Beripun. Jenengan nggih mboten mungaken nyinden nggih. Nyinden gimana? Nyewanten Jawa. Nyewanten Jawa. Swarawati saged. Oh nggih sik. Saged dadi bintang tamu diaturi nang televisi sudah terkenal. Wonten. Ning jenengan yo tau ningali teng Hitam Putih nggawa wayang. Dadi jenengan iso mayang. Jenengan kuliah S1-nya di Pedalangan. Iya, S1 di Pedalangan. Kesempatan S2 di psikologi. Engko mayang. Aku mayang. Iya. Waduh, piye ya? Ketemu satu kali karo panjenengan. Iya. Iki ora mayang to? Boten. Lah wong dalange wis akeh kok. Ya. Iki dalange siji tok saiki. Tur paling bagus dalang wingi iki aku. Tapi aku isane nek di pangku lho. Aku susah ngebraknya loh ini loh. Gimana? Saya berani menerima tantangan. Umpama kowe tak pangku, cempalaku engko gede. Yakin, aduh banget karo sinang omah. Mangga. Nggih. Monggo. Wah, nonton streamingan jek to. Silakan. Sugeng rawuh Mas Ratmiko dalang saking Banyumas lan sedaya rencang-rencang paguyuban Bocil Mas Wijasena Sinong Budaya Bima Maneges Sedewa tak dipetaken karo Kang Doyok. Kang Doyok jumeneng Kang. Ayo ngerameaken karo Mbak Elisa. Ora wipun Mas Ikur.
la lele Sinong budaya Mbak Elisa niki kula nggih nggawa gawan kotak Mbak Elisa. Gawan kotak nggih. Kenal boten? Panate kepanggih kadosipun. Kepanggih nang endi? Aku pokoknya itu nggak gampang lupa nek karo wong sing apa mukanya punya ciri khas. Tur untune ki malesan mulane nek lungguh selonjor wi untune. Oh, Sesoki dijak bekerja, giginya diajak bekerja biar nggak malas. Orang ngerti fungsine sih. Fungsinya buat apa Aku sih? beberapa macam fungsi untukku lho. Untukmu? Heeh. Fungsi gua apa sih? Kena nggo ngeroki barang. Oh, alah. Kurang metu getehe. Nggih. Ngapunten niku nggih. Tenang ae tenang. Nek ora kaya kuwi ora payu engko malahan. Nek ora kaya kok apa? Alah, Nek ora kaya kuek, malah ora payu. malah ora payu. Lah iya to. Paham apa ora? Paham, berarti kan mustikaning mustikanya adalah untungipun panjenengan to. Mulane aku ora gelem nganggo bangsane Degel. RI King aku ora gelem. Oh, RE King itu apa? Motor RI King aku ora gelem. Merkane ngopo? Ora sing lebokna gigi. Ora sang lebokna gigi. Mulane kanggone metik. Oh, metik ya. Nek metik iki malah ompong enggak punya gigi. Nah iya. Nek kayak yang gendar ini calonnya ketoke sesok metik. Bujang lho. Bujang. Bujang, Mbak. Bujang. Ting. Aduh pripun? Pun pinten taun le bujang. Napa kalih kula mawon pripun? Hah? Hah? Oh ya. Mboten kiat. Mboten kiat no. Tenang, kuat. Kok itu ora irek. Apa? Irek. Mbak Elisa, Keremen nggih niki suasana nganggo pengantin mau kepriyen? Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Salami-laminyo lah gak sido kaken-kakenan wis. Dadi salami-laminyo. Moga-moga langgeng. Langgeng. Terus cepet meteng. Heeh bener, tadongake cepet meteng. Ya. Terus ya kan kagungan putra itu emang impian untuk Iya. penganten. Duh. Ibu-ibu sing durung kagungan ya tak dongake meteng do meteng sedaya. Sing dereng sing pengen Meteng aja sindane dongake meteng. Apa aja ya? Aku ya aja dulu lah. Hah? Sing metengi sing kagungan garwa, terus bar kagungan garwa bar wae rabi lah kuwi meteng dongake Jane meteng. maksud dan tujuan garwa kuwi apa sih? Garwa, gak tahu. Kamu tahu sik wong panjenengan ingkang tiyang sipo. Garwa kuwi sing siji megar sing siji dawa. Wah. Sing siji megar, Megar, sing sing siji
dawa. Waduh, pikiranku jelek ini. Loh, jangan jelek lho. Itu apa? Maksudnya Ojo negatif. Jangan negatif. Sing begar apa? Iso gelar iso gulung apa? Begar apa? Pikirane lho. Oh, Ngolah rezekine wong sing lanang. yang ngolah yang cewek. Lu cewek. Berarti sing wedok sing begar. Megar. Oh. Dadi iso megar Yang perempuan. hasile sing lanang Ya. diubengke Diubengke dapat entuk pira-pira wae ya nggo makan sehari-hari, ya nggo anake sekolah, ya nggo macem-macem. dadi nek diubengke ora mumet. Iya ora momen. Sing bekar wedok. Ah. Terus mau garwa, bekar karo dawa. Dawa. Sing lanang kok dawa, apane sing dawa? Maksudnya dawa jangkae. Oh. Dule ngupaya jiwa golet kerjaan ben uli nafkah kuwi sing jangkae sing dawa. Oh, jangkahnya yang dawa, langkahnya ke depan. Direwangis menyang luar negeri barang ora apa-apa kowe demi keluarga. Oh, Gitu ngono, ora lho. apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Mau merantau jauh nggak masalah, yang penting tetap menafkahi keluarga. Betul tanggung jawab. Oh, Nah. panjenengan pripun Bu? Bojone tanggung jawab sedaya mboten? Nek mboten tanggung jawab pegat mawon Bu. Hah? Loh, kepentingnya seorang suami sing penting nggon tanggung jawab ning wong wedok. Uangnya suami adalah uang perempuan. Nek uang perempuan wit duite dhewe. Dadi nek kowe duwe ya ngono. Ora adil. Loh, kok radel makane nek duwe bojo ya kudu tanggung jawab ya kaya ngono. Duitmu, duitku, duitku, duitku. Dadi ana duit wadon, ana duit lanang. Nah, nek pengen nyimpen ya disimpen sing primpen, nek ketahuan sing wedok ngerti duitnya sing lanang tetep dijupuk. Jangan menyalahkan. Pancen kudune wong wadon ku iso nyimpen duit. Iya. Masalah sing duwe dompet ya wong wadon. Ah. Nah, Wong wadon meteng, mulane duit wadon gelem anak. Nek duit lanang ora gelem anak ning anak. paham apa ora? Nek duit lanang ora gelem anak ning anaki ya wis ketara to dalange modele kaya ngopo. Dalange Wis terlihat toh Iya, iya. pencerminan kata-katanya. Iya. Ya itulah dalang langgeng. Langgeng, makanya iso langgeng. Iya. Mergane kuwi mau bapak Maksudnya, aku ki maksudnya orang duit lanang sing anaki ki ora. Oh, mboten. Enak ya. Oh, saya pikir nggih, Ngenakin iso sing ngeneki. ngenakin nyenek. Mbak Elisa, Mas Cek. Doyok dan Eh. iki di streaming. Oh, di streaming. Kalih napa? Oh, Salinda kalau. Salinda kali channel Kilang Geng Hidayah. Weh, wonten channel piyambak to. Aku belum subscribe, nanti tak subscribe. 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 Kapan-kapan besok kalau ketemu lagi, Ya. panjenengan akan lebih naik nilainya. Siki 15 ngesuk 20. Ah, Gitu nggak? donga ya, amin tan. Muga-muga lah sesuk paling ora ya 100 lah. Wah, si perawan ningali duit medit. Ini karepe kaya gue. Ora jane ki aku ki ora samono lah, sapa-sapa sing penting ki anu aku dicepake panganan geblek wis seneng. karo Apa panganane geblek. Ya, cepake wedang wis seneng. Geblek we. Nggih, jenengan men sinden kula nembang. Lah nggih no. Kula tek medun jenengan mayang. Nah, Lho, Niku bintang tamune kan pas banget. Oh, Nang sino budaya kuprit. ngaten. Nggih. Kula sik Yen maya. yo suluk barang. Kaya ngopo pameraken suluke. ini nuwun sewu nek wong wedon dalang ki rekasa, Mas. Lemar rekasa apa? Merang nawayang rekasa. Kok isa? Loh, asal sing ganggu sih. Ah. Hei, jangan remeh-remehkan, tapi nek ngepra yo sangar sing wedok. Apa ya? Nek wong lanang ana sing ganggu ki. Ayo beda. Ana kelemahan, ada kelebihan Iya. masing-masing. No. Dadi anggere wong lanang ana sing ganggu. Ya, Nora. Sing ganggu apa kowe? Ya gak tahu. Gon ngepra iki. Sesuatu yang kira-kira. Tak rasakna. Oh iya, lato-lato. Tapi bener Mbak Elisa, nek perempuan mayang pas Ya. perang Sabetan susah. Susah. itu ada gangguan lah ya. Nah, Ada gangguan. Kalau seorang laki-laki
bukan lato-lato, bukan masalah lato-latonya. Terus apa? Gelem keram. Akhir. Waduh. Ada yang kebitat ya. Ini beneran ya asli nih beneran. Yo Mbak Elisa, monggo. Tepuk tangan gue Mbak Elisa. Yang dipateni yo dipateni. Suluk, syukur perang. Iki cempalane anu kun ireng. Ireng yang penting khasiate. Kok cilik ya? Ya memang. Itu Neneng Jogja gede-gede sih. produk lokal. Oh, neneng kene sampe nemene. Semono bisa. Oh. Ini dipakai mau dikrisin ndak? Enggak. Oh, ora gelem. Aduh, kita udut aku. Iki tak beda udutmu ilang siji, Pak. Ngapunten nggih. Mengke dijoli. Mengke dijoli. Paniki Samsu. Oh, wong wadon ora ngerti wudhu dari si perawan. Kayak iki dipitek ya pendek. Mulane pemerintah kan wis ngana peringatan. Piye? Janganlah merokok. Nek wong gelem ngerokok kuwi matine gelem menyat. Kurang ajar. Bojoku ora wani midek wudutku. Angger dipitek mati cilaka. Wudhu. Pakai kamu, pakai sendiri. Aku ora wani lah. Kesenggol bablas. Ya kira-kira ganggu ora kowe? Ya jane ki rasa kan? nganggo kaya ngene wae iso langsung dicep gitu Oh iya, bisa. iya. Aneh. Aduh, ini aku tetap nggak bisa ngeprak karena jariknya yang berbeda jadi yang ngapunten nggih. Jajali kepriwe wisan. Tes. Cem dodokane mana sih nih? Oh, nih ketemu. Cempalane Dik. Ora kenyono-nyono ya nduk piye mak. Awak dhewe sak lorong ketibun sumpar. Sampur. Ketiban sampur iya. Ketiban sampur. Iki mau kudune nyembah sike iki kahanane iso jajak-jajak kagunanipun dalang langgeng. Nyuwun pangapunten. Wah iki engko ngalamat ketoke bantale, Nduk. Bantale piye? Kayane ra bakal dikumbah iki engko dikekep kan ngomah. Ya ngono po, Mak. Mbok menawa Kang Garwa nggih nonton ning nggon streaming disita bantale iki go Pak Elisa. Malah esuk bantale dilaminating. Iya Nduk piye mak iki karepe adewe nyaguyong anane acara bengi iki. Piye geng kowe iki dadi bintang tamu ngono lho Geng. Piye geng? Langgeng. Ya. Awak dhewe nyaguyong anggone Ibu Sopian wonten kagungan hajat nggih Kula menika. bintang tamu niki Mbak Limbuk. Nggih no, panjenengan niku dipun timbali tebeh-tebeh paling ora ya mung 3 kilo. Ya ning untung aja kiyang-kiyang geng. Kileng-geng. Dadi saiki paling ora ya bawa-bawa apa ngono nggih. Bintang tamu nggih nggih niki. Hah? Kula aturi jumeneng bintang tamu nggih nggih. Nggih nggih. Sepoti. Kula aturi jumeneng inggih menika bintang tamu langgeng geng. Ja. Iki bintang tamu saka ngendi to, Mak? Ya njaluk ditepungke ngono, Nduk. Iki tak impor adoh-adoh saka Malaysia ngono. Oh.
sing nganggo klambi abang jenenge Jarjit. Oh, Jarjit ya. Sing nganggo klambi batik jenenge Mail. Oh, Mail. Dadi ki Mail karo Jarjit. Selamat malam. Dibunyiin dulu itu. Dipencet meneh. Iya. Yo, selamat malam. Selamat malam ya. Ini dari jauh-jauh dari Malaysia ya. Malaysia. Malaysia. Naik apa ke sini Mail? Mail sama Jarjit? Jarjit. Naik becek. Naik becek. Duh, naik becek. Beceknya ditumpangin di pesawat ya. Becek betul. Becek bentur. Betul. Oh, bentur. Becek bermotor. Becek bermotor. Bermotor. Oh iya, yang penting kamu tidak terlunta-lunta ya. Tak terlunta-lunta ya. Iya, benar kan? Nek bahasamu do terlunta-lunta tuh. Apa? Londe-londe masih. Kan iki saka Malaysia, bukan dari Sulawesi. Malaysia kan ada Gak ada Sulawesi Sulawesi Iya, nek nenggon aku beda terlonta-lonta. Kalau tempatmu terlunta-lunta, ya. Kalau Malaysia. Iya. Tapi kalau Betawi. Betawi? Eh. Oh, pakai E. Oh, yang satu dari Betawi. Berlonte-lonte kita. Iya, kalau begitu dari Malaysia belajar budaya Jawa juga. Jawa. Saya semester tingkat 10. Tingkat 10. 10. Oh iya. Bisa nembeng. Malah orang semester malah 2 meter. Kamu nembeng. Kamu nembeng. Ya, bawa apa gitu dulu ya. Nanti sebelum saya kasih sabet apa gitu. Kepanjenengan berdua Mail sama Jarjit boleh kasih. Orang kok dadi Mail barang karo Jarjit itu. Ya ben ketok impor gitu kan lucu. Ki gara-gara Dua singge. Bintang tamu Elisa langgeng dadi Mail. Makasih Mbak Elisa. Iya, belangnya matur. Mail mau nyanyi Mail. Iya, Mail bisa nyanyi apa ya? Betul. Orang sana nembang. Coba nembang Ayah Susandi gitu. Kecemplung Bang. Iya, nggak nembang ya. Yang bisa berdua ya gampang-gampang aja kayak gundul pucul gitu. Nggak bisa. Nggak bisa. Oh, iya. Nggak biasa. Gembeng sulung. Kembang suleng nggak bisa. Gak bisa ya. Oh iya. Alah mong tinggo seneng-seneng ya nduk. Iya iki mau mong kersane ketoke yo Pak Langgeng dhewe sing kepengin ya mak. Iya. Ya paling ora setetek mboko setetek dipun pinangkani. Ki mau ngelimbut sange iki bar iki dijaluk paling ora sabetan. Oh sabetan. Cara ngendi mak? Coba suluk. Suluk ya nek wis ana wayange ta. Wong lagi limbukan urung ana Lagi limbukan urung ana Iya nek wayange. limbukan ngene kan. Ganteningkan sekarang gaduh. Tepuk tanganipun. Kembang-kembang bener kangesmu harap winalan hayat-hayatan tadi busana kang mangambar arep warku kuseng tupaku melon kelon hamar meka kang pindha bathara Tepuk tanganipun. Tukang mantap. Ya lolo ya wis tau sinau pedalangan kok ndak nganu diragukan le SSN. SSN ki apa? Sarjana Seniningan. Seni. Seni napa? Seni pedalangan. Pedalangan. Ya. Niki bintang tamune timbali anu bocangik. Timbali po arep sabetan.
Sabetan ya kono wis sabetan. Sebetan tapi yo elek-elek ra apa-apa ya. Ya wis. Iso nyabet ora? Lah nyuwun Jogja. Oh, Jogjanan. Jogjanan ya Mas, pelayon. Ya bentar, Mak. Katri gumulung mangrempak Korto korereh kakiri Rananggono gawe gelar Ora wangling Gatot iki. Ngono ngerti paman. Aku Gatot ana perlu apa? Aman Kartomarma. Ning buayan kene weluh. Cetha aku arep nyumbang ngono kok. Ora perlu nyumbang. Emang arep gawe kisruh. Ana pahargyan. Nek sumbangane sithik mending mulih. Sumbanganmu pira? Ora main-main Gatot. Paling ora aku nggawa 30.000. 30.000 paling ora kowe ning sebelah kono. Lho. Kok ora ning kono paling ora ya dadi tamu VIP ngono kok. VIP paling ora 100.000 tekane 200.000. 30.000 itu apa? 30.000 paling ora buah ya mung dondong. Sego karo kerupuk karo sambel wis. Lho. Kok jenenge wong temantenan kok didelok. Aku nggawa duit pira, kudune ya sakarepe ngono. Wong aku ngerti aku kenal karo sing duwe gawe paling ora ya sedulurku Bu Sopiah kowe. Sedulur kok mung 30.000. Lho, sambatan ngono. Ora ana sambatan sambal. Kowe wani marang aku sing tak wedeni apa? Maju tak pateni wae Garut Kaca.
Oh iya, paling ora ya mung sak fragmen wae engko ndak kesenengan dalange ya. Fakta mengatakan memang benar. Ternyata Mbak Elisa ke ora kur nyinden tapi mayang ya wasis. Oh makasih. Ya setetek-setetek Pak, enggak paling bapak yo wasis sih. Belajar, wis tau belajar nek nggon praktek ya ngono kuwi. Kamu juga bisa moyong enggak? Hah? Bisa Moyong. Mayang. Aku rasa mayang blas. Sepisan melih tepuk tangan nggo Mbak Elisa. Oplos. Aduh Kang Sulawesi nang ngene mayang. Mayang tur saputane jan. Mantap. Yang ora keganjel lebih mantap maning. Keprakane ritil. Wow. Ting. Keprak karena kayane seno lah. Matur nuwun nggih, Mbak. Ya sami-sami. Kula nggih sampun dibantu ngeprak padahal. Lah ya susah kan, biasanya aku kalau dalang pakai katok. Oh, katok. Ya. Oh, berarti ini mboten persiapan nggih. Boten. Oh, Pak Kasno mboten caos kabar, mboten caos. Nggih. Kalau ada kebar pakai katok. Sekarang nganggo katok. Enggak, Pak. Ya piye ya? Pakai jarik. Jariknya ini kan beda. Kalau cewek gini kan bagusnya ya yang kelihatan bagus kayak tuh bokongnya iso ketos meledit gitu-gitu. Oh. Kalau cewek gitu. Tapi nek wong lanang kan beda kakak Iya, gitu. iya. Dadi anggere wong wadon nyinden utawa ndalang kudu nganggo celana. Ya enaknya pakai celana. Pakai celana. Ning ngger nyinden malah dadi nganggo celana. Iya. Nanti hilang dingkliknya. Ilang suarane nanti. Ya iya. Dipun timbali monggo kali-kali. Monggo panjenengan ingkang dawuh yang mana dulu. Nanti sambil kenalan satu Pasit. persatu kita Aji. kenalkan sama warga wonten mriki Adi. Wis apa sit? Mbak Saking Mbak Gnes Mbak kali Gnes. Mbak sinten? Wiwi nggih. Nggih, Mbak Wiwin. Mbak Wiwin karo Sama Teco monggo Teco. Sinom budaya. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Cantik-cantik masih muda-muda Pak Dalang yo pinter yo nek milih sinden ki. Oh, paling jago. Yo sing sepuh loro tok liyane enom kabeh. Ya. Ning sadurunge penyanyi iki nembang, ki ana sekedar yang mau lewat, ki ana perusahaan jenang kondang. Iya. Nah, monggo nek badhe pesen monggo saged wonten ing Rangkah ngajeng Balai Desa. Saged Iya. jenang kondang saking ketan asli. Jenang kondang. Itu jenang apa jenisnya? Jenang ketan. Ketan. Oh iya. Campur gula Jawa. Oh, belum pernah coba. Ugi niki kathah sing sami rawuh Mas Doyok. Sinten mawon monggo. Niki wonten Ki Dalang Ratmiko saking Banyumas rawuh. Rawuh matur suwun. Nggih, nderek berkahi ugi bos tahu. Oh, bos bos tahu nggih rawuh. Bos tahu. Utawi Juragan Lanting ugi Bapak Saijo. Saijo. Nderek nyuwun berkahipun ugi Pak Ripto Raja Sawer saking Rangkah. Nah, ki engko nyawer Mbak Elisa ki engko. Yang nyawer Mbak Elisa diatri tindak panggung. Ki Dalang Sikur Kurniadi nggih rawuh. Rawuh matur suwun. Sikur. Niki lan komunitas sanes-sanesipun wonten sing sami chatting teng kula setunggal sedaya mawon boten kula wiji-wiji matur nuwun doa lan berkahipun lan ngechatipun dhateng kula Mbak Gnes Nggih, dalam. Mbak Wi J. Wiwin. dipun tepangaken Mbak Wiwin saking Saking Giyanti. Giyanti wau nggih Wong sampun e, matur. J. Mbak Gene saking Cilacap asli. Cilacap asli pesen iki ten
Teng ayah. Ayah niku pun bojo, Mbak. Oh, kecil-kecil udah pada bojo. Aduh, kalah aku. Kecil-kecil udah pada bojo semua. Mbak Wiwin pas ningkahe niku nanggap kula. Oh, ngaten. Oh, nanggap nggih, mboten nyambat to. Nanggap nggih. Nanggap. Nanggap wong ngetoke duit kok. Sae. Atur lagun menapa? Wau saking Mas Husen. Husen. Jakarta Monitor streaming lan nyawer niki. 1.500 cilik kuntet. 150. Ngersang lagu napa? Lagune wau nyuwun lagu. Napa nggih wau nggih? Lagunipun nyuwun lagu kepranan. Dereng saged nggih. Dereng. Dikentos sanesipun. Kepranan. Atur lagu menapa wonten sing nyuwun lagu, Mbak? Jenes. Wonten mboten Mbak Wiwin? Dereng niki. Dereng wonten sing nyuwun lagu? Tembang kangen terus Timbang kangen. Tembang kangen nggih. Saged dipun aturaken monggo ningali wekdalipun ugi. Mengke Mbak Elisa dugi goro-goro nggih. Nggih, dugi goro-goro, siap. Nggih, keteranganipun kedah dugi goro-goro. Nggih, leres sange. Mangke ningali kula pagelaripun musik sirat. Nggih. Oh, kula nggih tak belajar. Sip, nggih. Monggo lagunipun matur mawon. Sampun Mbak Lindo, Mbak Elisa sampun nggih. Matur nuwun Mbak Genes. Kali Mbak Wiwit. Mbak Genas dan Mbak Wiwit. Nggih. Nggih. Sing niki nggih ditimbali, Mbak. Nangken no. Tiganipun nggih. Tiganipun sekaligus. Nggih. Monggo sepote so. Mbak Iis. Mbak Tari. Kali Mbak Adi. Lole lole. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Kakak El. Menika tak kenal maka tak sayang, boleh tahu nama dan alamat dan status. Status juga. Iya. Namine kula Ade Cuit, saking Korea. Ade Cuit. Ada cuit Nggih. dari Korea. Korea Kulon. Korea Kulon. Saking Kroya, Cilacap. Cilacap. Lo pikir annyeonghaseyo. Iya. Kul Kroya. Sebelahipun Nggih, nami kula Tari. Betari. Nggih. Betari sakit pundi? Saking Goa Jati Jajar mriki Kebumen. Oh, gue jati jajar. Status? Nggih. Perawan. Perawan. Nggih. Oh, saya wonten sing perawan nggih padalah. Nggih, sing perawan. Perawan tak Sedaya nika perawan sedaya. sedaya. Nggih. Ibu nggih perawan, Bu. Nggih. Perawan, ibu nggih perawan. Biyen. Biyen wis tahu. Nggih. Rong tahun lahir Menika enggeng anu, Mbak. Nggih. Mbak sinten pojok piyambak? Niku nah. Nami kula Iis. Iis. Oh iya, saking pundi Iis pundi? Saking Bulus Pesantren. Bulu pesantren. Bulus Pesantren. Bulus pesantren. Nggih. Wes tahu kesana aku ya. Bulus pesantren. Iya. Nggih. Masih single apa udah kagungan garwa? Dereng kagungan garwa. Oh, calon. Udah hampir. Oh, calon mantu Pak Langgeng, bilang dong. Mana aku tahu. Yo, pantesan nggak berani nepangke sendiri ya. Ya, ini mau nyanyi apa? Menyemarakkan dan memberikan persembahan untuk pinanganten kekalih. Niki diparingi gelo, Mbak. Gelo. Gelo. Siap, monggo gelo. Gelo. Monggo gelo kali sinten?
Niki dirawi niku lho Pak Ripto Raja Sawer. Nggih. Badhe tindak panggung, monggo berkahi kali Pak Kundang. Pak Kundang biasane niku demen nyawer Mbak Elisa. Oh ngaten nggih. Asal kowe bisa ngrogo penggali wus. Oh kula dereng Pak Saijo, Pak Saijo. Wus. Nggo lagu gelor min. Nggih. Dados sinom budaya. Matur nuwun. Mbak Elisa. Lho nggih. Lagu sing wau rak jenengan lagunipun Dadi Ati nggih. Nggih Dadi Ati. Seniki sepisan melih lelagon. Oh nggih. Mungkin bar niki bari menyang pekeliran. Oh siap-siap. Mumpung jenengan rawuh kok suarane mung pisan tok ya eman-eman to. Oh nggih. Atur lagu napa? Wonten pamundutan mboten wonten nggih. Mboten Oh, nggih. nggih. Wonten namung mbok pilih jenengan dangdut lagune sing dijalukaken. Oh ndandut. Niki nampa ngangge keyboard to? Enggak kan? Nggih. Oh pakai juga. Wonten keyboard. Oh nderek. Ninggal katresnan atau nek keyboard ya nemen gitu-gitu ya. Tresnane ditinggal karo sapa? Hah? Nemen ya? Oh ya nemen. Boleh Mas keyboardnya? Ya, monggo. Ninggal katresnan Mbak Elisa. Monggo. Ninggal katresnan dulu aja, nanti nemennya goro-goro nggak apa-apa. Oh, temen. Nemen. Nemen. Nemen, aduh, wis tuwa arep mantu sih dadi. Monggo. Arep. Monggo. Kripi gedang kripi telo Siti Edang Waton Rata mengko ngawe kali ana ing adicara gara-gara Mbak Elisa yo diaturi meneh ana ya mak ayo sawentara ngetutke luring lelakon merga karang gumenggeng ketekan bruing mungsuh Kyai Semar sawentara judheg penggalih ana ya mak ayo ditutke aluring lelakon piye Dadap sidem prabawaning ratri Sosrodara manjere kawuryan Tan kuciwa manis simbrek sinik keng dalu Bramantyo geger palataran kareng gumenggeng Pandhita Durna ngawe para Kurawa bubar mentawuran yen Cinandra bebendrongan candrane Ayo, ayo.